sumbar mawalindra bumi gunjing kumaludha guntur getuk humap sang caloniti lumembak penyung kumambang tukur sang Wisnu Bathara wah ora panggeng wis anggeni iya aku wis anggeni kowe Bathara Kala iya kowe arep ndi aku bakal mangan Pandhawa aja nganti kesuwen urip ana Mercapada kuwi Sukerta sing kudu dadi panganku ora butuh mangan aku pait ning yen miturut kudu tak pangan kowe jalaran kowe isih tetendenge wong Amarta isih tedhak turuning wong Amarta lah yen butuh mangan tak sejake panganan bayar ora yo tak pangane alon-alon wis soalé nek gratisan iso marai seret war nyoba aku ngene ya Bathara Kala terusno laku mangan Pandhawa tak lilani ning kudu bisa ngemplok aku dhisik woi lah dalah gedhemu sak jenthik nantang wong tuwa candak untal kaya slirit untu maju mrene aja mlayu pancen sing jenenge Kala ampuh tenan. Ampuh nggih endi? Tak antem ora digawe rasa. Getak. Aku nek tanding buta ku ora wegah, mung wegah abape. Bar mangan pete apa piye? Ora. Abape ki wangur-wangur piye ngono. Apa bar ngombe ciu? Mbuh ora ngerti ya. Ombe kok mak ambune wangur ngono lho. Aku ngrek ana abab ngono kuwi ora betah. Wis kono kowe sing maju kono. Jaran labuh pepunden. Wis kowe wae. Tak kira kowe ya aku ya kowe padha wae. Nek ngrasake panggetake Bathara Kala. Atok sungut wis ora mati wong kae iki dewa. Kae jim. Wis ngaliya kono. Ora sat mbebenge adikku kowe lo Kala tandingmu aku. Kalono kala takut maring kusyunya kang mawingis ingis kurara pare kagiri-giri dana margana ing
kakangne maju. Ayo genah. Adine ora kecunggah kakangne saku mentungi kowe. Antasena ta kowe? Heeh. Tetheki untu wani nyokot. Ayo aja nggunakake ababmu. Jare adikku ababmu ora enak. Tas ngombe apa kowe? Aku ora tau. Nek pancen arep kepengin nyoba Bathara Kala Jomeng kowe ijen kerubuten legane ngatiku. Ijen urung karuan karo njaluk dikerubut. Kuat po ngayahi wong loro kowe. Ayo aku entas ngombe jamu. Ora semingkir tunggal dene bisa giaglak moksa gawe ajar kowe. Ora sungut. Sing geblek iki kowe kok. Satira pengalaman. Menang sedulur glelengmu ora jamah. Nek kalah tuku rokok ora iso. Manggarapi wong tuwa kowe iki. Ya men kae menang sedelo kowe akeh urip meneh wong kae kijim kok ya. Waduh. Maknyas. Karang ya putune Baruna iso nyungut barang. Setangeh iki. Sungut jebol wadukmu. Walah. Aja tinggal playok rangkep plura untal bareng kowe. Unta marang Raden Antasena kabakem dening Sanghyang Bathara Kala. Enget ngendikan ingkang padha pawenang. Yen nyirnakaken Sanghyang Bathara Kala kudu kanthi isining gada inten nalika semanten. Ragah-ragah isining gada inten Gyaden Asta dening Raden Antasena. Tutuk ngandhap cinuwak mangandhap tutuk nginggil cinangar munggah gada inten kadulangaken dening Sanghyang Bathara Kala plak kapidur lebur dadi lebu. Ilange Sanghyang Bathara Kala ing kono mung girigudu marang titah mercapada dadi sengkala. Bathara Kala ora mati nanging dadi sengkalaning para titah kang nandhang Sukerta. Oh
ngadep maneh nggih. Kaki apa? Wis bisa kasembadan. Kakang Antasena nyenake marang Bathara Kala. Apa sing dadi dawuh wis tak tuhoni. Bathara Kala tak dulang godo inten jempling. Lah kok dadi awu malah dadi kukus. Kuwi genahe mati apa ora Kaki? Nggih. Bathara Kala mboya sirna nanging dadi sengkalaning para titah. Mula titah kudu prayitna ngati-ati ingkang becik lali iku melek yen melek nggendong lali prayogane eling lan waspada. Oh ya mengko tak andarne karo para anak putuku. Iya. Banjur sakwise kita bisa nyerake rubedaning para pepundhen kita Pandhawa, kita kudu netepi kewajiban ulun banjut dina iki. Awit ulun ngarep wis paring dawuh yen kita menangi perang Bratayuda, Pandhawa kalah. Yen kita ora menangi perang Bratayuda, Pandhawa menang. Wis aku trimo ora menangi Bratayuda ning Pandhawa menang. Aku tak trimo ora menangi Bratayuda ning pepundhenku unggul ing yuda. Teoyan untur ngaprangal sangasayan mangembo-embaning kayangamu sawela gengging sawela gengging ing arep Kaki padha ngendika yen aku dipintani dening swarga. Tak jaluk janjine Kaki padha nyawang netra ulun kita sekloron. Mengko bakal bisa nyemurpi papan dunung kita. Lan mbok menawa wis titiwanci wiwit dina iki kita kudu mapan ana papan pasuwargan. Raden Antasena dene sanggene nyawang marang netrane Sang Hyang Padha pawanang jumlorot kaya ana cahya kang ageng selawun-lawun persasat nutupi Sang Hyang Padha pawenang. Ana papan kang luwih prayoga, ana papan kang sarwa sekeca ing kono kanthi alon nggih saksana Raden pisanggene Raden Antasena wis manjing papan pasuwargan ing kono. Giya kabanjut dening Hyang Padha pamenang Raden pisanggene Raden Antasena. Mapan ana papan kang minulya putu ulun Antasena kang sarta wisanggeni. Muga-muga jumbuh kelawan tindak lan tumindak pakartine ana mercapada putu ulun Antasena lan wisanggeni. Sun Dewi Nayang
jati kapat mongko kalimo candala hae ono Patupati ula lanang ula lanang pangirti keputungkul sasi sesapi kumarang ndadosaken kagiting manah kula Den sak samunipun kula ngleremaken anak-anak kula sampun sami gojek sak samunipun kula elek-elek dhateng anak-anak kula anggenipun sami gegojegan kula badhe cumadong dawuh ha lho keparenga kula munjuk atur wonten dawuh menapa dene ndara rawuh wonten ing Padepokan cumadong dawuh Den ingkang abdi niki gek rombongan Panakawan ditimbali Den Kakang Badranaya kula padha raharja nggonmu padha ngadhep nggih pangestunipun loro manggih widodha sungkem kula kunjuk iya Kakang tak tampa nala garing slamet tekamu nggih kados mboten kirang sedaya menapa ndara sumbah sungkem kula kunjuk gawe gedhening atiku Petruk padha Basuki nggih kados mboten kirang setunggal menapa pisan kula ngaturaken sungkem Den iya Petruk Bagong padha slamet pangestunipun pinanipun nggih wilujeng iya pamuji murah siji apa syukur Kakang nalika semana Kakang Semaranekseni yen to ing bisa amungu Koko Prabu Bathara Kresna nggone mbangunake teteki tapa nendra ana ing Balikambang kuwi aku banjur tak larapake sowan ana ing kraton Wirata Koko Prabu ngendika lamun ta sangka ing kayangan nalika Taposari diparingi buku Jitapsara tetandhinganing perang ing antarane para Pandhawa lawan Kurawa Kakang ateges perang Baratayuda bakal dadi malah wektu iki Koko Prabu Pinarcaya pinangka dutaning para Pandhawa tumuju ana negara Ngastina Kakang mbok menawa Koko Prabu Duryudana tetep angu kuwi negara Ngastina bakal kapurwakan perang Bratayuda Jaya binangun Kakang Semar Semareka den prayitna semurireka balik Eka balik
malih tresanya purnama sasi yen ngaten menika mangke badhe kedadosan perang ageng ora bakal gagal mesti bakal dumadi Kakang nanging ngendikaning para pinisepuh lamun ta Bratayuda bisa unggul jayaning para Pandhawa nanging kudu nganake Sajitawur ingin pinangka mangsaning para bajul barat ingkang mangka kang pinangka Sajitawur sipating jalma ingkang nurakena tinari nanging dheweke kang soroh dadi bebantening Sajitawur sumadya Kakang apa Kakang kelingan sapa kira-kira ing kudu dadi sesajining Tawur Kakang Semar sampean apa kesupen rikala jaman pejahipun Prabu Kalabakah Nalendra ing Eka Cakra panjenengan mitulungi dhateng pendhita saking Waru Binatur naminipun Resi Janadi lajeng Kang Rakandara Werkudara saged mitulungi dhateng Resi Wijrapa lajeng panjenengan saged mitulungi Sagutra menika tiyang bebrayan nyingun saged becik kasunyatanipun panjenengan ing saged ngrukunaken anggenipun bebrayan Sagutra kalian simahipun sumpahipun kula midhanget piyambak yen to Resi Janadi Wijrapa Sagutra sagah pinangka bebanten sesaji Tawur jer menika keputangan nyawa dhateng Ndara Janaka. Bab menika panjenenganipun Ndara mboten perlu nyuwun prisa, mboten perlu mundhut katrangan, mboten perlu dipun perpeki yen pancen mangke sampun wonten pawarta goteke ngakathah yen perang Bratayuda dumados upamiyata Sagutra Wijrapa Janadi menika kengetan lelabetanipun ndara-ndara kula temtunipun boten perlu dipun timbali menika badhe ngupadi panjenenganipun Ndara Janaka ngoten iki jaman apa to Pak lho kae jaman lakon Bima Bathok Bima Bathok kae Ndara Werkudara nulungi Resi Wijrapa bendaramu Ndara Janaka nulungi Wanuhara karo Resi Janadi kowe kelingan Bima Bathok to kelingan awake nginep nang gone Wijrapa ae lho mbok nek Bagong kowe kelingan Bima Bathok Gong sing dodol ndi kuwi tak njaluk aku engko mangan wae kowe iki lakon Bima Bathok kae lho patine Prabu Kalabakah oh kelingan aku nginep malah aku disusul karo anak sing di omah kae apa disusul ngapa digugah cah lanang oh nek nek cah wedok kaya gelem-gelem nusul aku iki ngapae Kakang wonten dawuh yen ngono ora perlu dadak digoleki
aku bakal ngesti marang ature Kakang Semar Badranaya. Yen panjenengan ngupadi menika king Slebat ala delenge. Wong menika angger niteni kabecikan, ora sandadak nganggo ditakoni, ora sandadak nganggo disendu, mboten perlu dipun stangleti, temtu mangke badhe soroh piyambak ungsanipun Ndara Janaka. Yeka caritanira Krisang Pandhu sewe Kya arsa mesu brata haning ngarga kelarti Jawata mangayu bagya yen aku manut marang Kaki Semar aku kudu menyang endi. Lah saniki nyrambu kemawon pawartanipun Kang Rakandara Kresna anggenipun dipun duta wonten Garing Astina menika negaripun paringaken menapa tetep dipun kukui menika prayogi. Iya Kakang. Mbok bilih dipun kukui terang yen Bratayuda badhe dumados. Mangke temtunipun tiang-tiang kang rumangsa keputangan nyawa niku mesti bakal ngupadi panjenengan ora sandadak goleki. Iya Kakang, yen ngono ayo tata-tata tuturi marang lakuku tumuju ana tepis wining negara Ngastina nyrambu pawartane Koko Prabu Bathara Kresna. Kakang, tindak kula dherekke.
samara pamoring sukma sinuk moyo winaya ing asepi ing asepi sumempen talenging kalbu pambukaning warana taran saking liyep layap loyo ping luyup lai jagat bendoro mubeng nggonku goleki Janaka durung bisa ketemu aku malah nyerapat kapiyarsa pawarta ya lamun ta Bathara Kala bisa disirnakake sembuh ora idep bocah ora nggugu wong tuwa sing baku aku ya kasembadan sediaku aku ora ngurus anak lho kok dadi Janaka lumaku tak perpekane coba tanggap sasmita apa ora Janaka aku padha-padha widodari kabeh do lakon ladeni kowe kok aku ora mandeka dhisik ya Janaka lae marang Sang Bagus nyoka manungsan lering eko dikaman yan lono ngasing mamas langlang bronto garing kula ana buta wedok biasane cakil kok buta wedok ya Tru embuh iki pangling ora kae Gong ora sapa lho embuh lho ora pangling kok embuh nek bapak apal karo kae nek bapak ki karo buta-buta sing ngono kae apal nek aku nek ora sing bodine gitar Spanyol ora apal aku dapurmu luwak. Nek sing abrak kaya ngono kae ora tak gagas. Janaka, aduh kemayune. Dandan kok. Pupuran barang, Jek. Nah, pupuran ki nek kulite ireng mah kok binteng kok iki. Bengesan barang wah kayak andeng-andeng barang kalau Gong. Gelungane karo sirahe gedhe gelungane mah kok nyunggi magic jar ngono kok. Le mlaku digawe-gawe le takon barang iki lho. Ajake kok ngatos-atos lho Den. Iya Petro. Janaka. Kemayu e. Apa? Pangling karo aku kowe Janaka.
Pangling. Aku iki Betari Durga kae lho. Walah Durga, Gong. Lah kene iki marga. Marga ki pengogonge swargi kok. Mbah Marga. Durga kok marga. Panjenenganipun pukulun Batari Durga. Iya. Janaka kula. Sing ngetutke kowe sapa, lho? Sing ngetutke aku, Jem. Kok muni jem aku Betari Durga? Kowe gareng to? Nggih. Kae Petro. Heeh. Muride Bagong mesti duwae muride Bokong kok ye. Arti ndak neng di Janaka? Kula badhe midhangetaken pawarta tumuju dhateng tepis wiringing negari Ngastina. Pawarta ing badhe kula upadi Koko Prabu anggenipun dinuta wonten garing Ngastina badhe angsal damel menapa mboten. Tak cegat lakumu ora kena kowe lunga-lunga. Wose kudu manut karo aku, Janaka. Kowe kelingan apa ora? Inggih. Bojomu kuwi Widodari komplit wis tok. Garwa kabeh. Mongko aku ya kepitung. Apa jenenge Widodari? Aku kudu kesembadan ngladeni kowe, Janaka. Piye Petro? Wah, ora tegel kaya sepisan nggen rupa ping pindhone nika niku kagungane pukulan Bathara Guru. Ampun njur nyanyah ya, Gong. Mbuh. Nek Ndara Janaka kon ngladeni kok ngono kae piye, Gong, nek kowe, Gong? Nah, aku anggere mendem kae ya gelem. Ngono anggere mendem ki wong elek ketok ayu enak kowe. Karang yuk slenyo mripatmu kok ya. Karang aku wis tau mendem berat iku geng klithih kae. Sadurunge iki ketok do medol-medol lelik kae. Bareng mendem lincak-lincik kok ketok ayu aku ya. Bur bareng sadar ki Gusti Allah nyuwun pangapura karo bokongku apik bokongku aku ngono ae. Yen ngono aku kudu nolak. Ampun ditolak niku dewa. Bapake kok rene, Gong. Mangke manut bapak mawon nggih. Yes manut Petro. Semar ki mah turu e. Kene ana wigati kene Mar. Kene wah jan kowe ki ngopo ya? Iki ana wigati kok lemu turu wae. Iki Betari Dursa. Anu Durga. Kuwi kepengin ngadeni Ndara Janaka mergo padha-padha widodari kok urung. Ngono. Mangsi bodho iki. Kepiye Kakang? Mangke tak takonane. Durga. Apa Kakang? Sing sopan. Nggih. Bener kowe. Duwe tembung sing kaya ngono. Nggih Kakang raos meri menika wonten. Ing atasipun sedhek widodari saking ladosi Janaka kok kula mboten. Ha ndelok wujudmu. Nek widodari sing ngladeni Ndara Janaka kuwi ayu-ayu, nek kowe nyengkawu kaya ngono kok kon ngladeni Ndara Janaka ki karepmu kepiye? Sepisan kowe najan widodari ala wujudmu tur kowe garwane adikku Bathara Guru. Ya piye Kakang iguhno supaya aku klakon ngladeni Janaka. Yen aku klakon ngladeni Janaka apa wae bakal tak jangkung apa penyune bakal tak sembadani. Upamane negara Ngastina iki mung ora dulungake banjur kedadian perang Bratayuda kuwi iso gawe menange Pandhawa. Aku saguh gawe menanging Pandhawa nang ngono srana meneh sepisan aku kudu kelakon ngladeni Janaka kaping pindho kudu pasang sesaji tawur jalma sing tanpa ditari Kakang. Wis iki aku saguh ngiguhke ning kowe gelem apa ora? Tak iguhke yen kowe mung arep ngladeni Ndara Janaka. Kakang, pun sampean mang meneng mawon. Saguh. Iya wis, aku saguh ning
njur kepiye Kakang? Iki kowe Semedya Ndara Janaka Kulatri Semedi. Kowe iso klakon ngladeni Ndara Janaka ning sipate mung kaya wong ngimpi. Gelem? Nek wewantahan Ndara Janaka tak kira ora gelem tur aku ora entuk ngono. Piye? Mung cara dene kaya wong ngimpi kowe gelem apa ora trima apa ora? Nek ora trima Ndara Janaka ora iso tok ladeni. Aku sing ngukui. Arep apa kowe? Ya wis aku manut Kakang Semar. Sampeyan mang Semedi nggih. Kula gawene supaya kaya ngimpi. Ya wis aku manut Kakang Semar ning najan to nyumpena mbok ya aja wujud kaya ngono. Pun mangke ra ketok ayu. Wis megengo napas nyanyuwuna sing Bathara ya Durga. Iya Kakang. Pun miwiti Ndara Janaka. Iya Kakang. Cinataka capo. Raden Janaka lan Bathari Durga ing kono sami angenaken cipta. Mangsah Semedi. Krana kelas mardatan kurang ing pangwasa jer ing kono Dewa Ngejawantah pengangkah njodokaken Raden Janaka kulawan Bathari Durga nanging secara wewantan kaya dene wong nyupena tegese wong ngimpi bisa kasembadan wewayangane Bathari Durga bisa lados marang Raden Janaka kanthi bisa nganti legyar penggalihira. Wis kuwas durung. Wis. Durga. Apa Kakang? Piye? Duh kaya ngono kae Kakang. Jebul ya pancen mulane kok widodari padha kepencut Kakang. Aku gawenan ngimpi karo Prastiwi Mar. Apa? Aku gawenan ngimpi karo Prastiwi. Ora iso. Aku ngimpi kok nek ora gelem tak perkosan. Aja. Aneh-aneh wae. Piye Ndara Janaka bisa maremake? Iso Kakang. Duh rasane kaya tuman aku Kakang. Lincak-lincak kaya apa arep kepengin karo Bagong? Moh Bagong moh. Wis karo Janaka wae marem aku Kakang. Ya kuwi mau gandeng wis digawe lega. Aku ya njaluk kowe gawe lega aku. Pandhawa jangkungan apa penyune kudu tok sembadani ya. Iya Kakang. Wis. Janaka kula pukulun marem aku Janaka najan mung ana jroning ngimpi. Kaya ngono kae Kakang rasane. Duh. Wis rasah lincak-lincek gek bali ya. Mung pisan meneh ya Kakang, isih ana srana siji yen pancen Pandhawa butuh menang perangi Bratayuda mungsuh Kurawa, aku njaluk sesaji tawur. Wis aja kuwatir mengko tak sembadani. Wis aku njaluk pamit ya Kakang, matur nuwun ya. Ya. Janaka kula pukulun sesuk meneh ya nggih. Nggih. Aku njaluk pamit. Ndherekaken widodo pukulun. Garing kula
Aku njaluk pamit yo Gareng. Nggih. Aku wis marem Gareng. Nggih, nggih, nggih. Petro aku pamit yo Petro. Nggih, nggih ngatos-atos. Bagong apa? Aku njaluk pamit yo Bagong minggato. Wis uyah-uyah to iki. Cah kok ngono kok le gaya nganti kok. Aku nyawange sepet kok. Lincak nganti kok. Le bengesan untune barang tatut. Maka ngletak bayi. Boleh deling-deling ki tenanan. Nah kae ngono bengesan kok lambene mah keri mah untune sing abang. Wis karya slamet yo Kakang njaluk pawit marem aku. Pripun ya wis mung gawe lega kuwi ora bakal ana ilange. Lah nggih nggih. Gawe lega menika bakal dinawe lega genti. Sapa sing gawe marem mesti bakal diwenehi rasa marem. Iya Kakang. Pamane aku mau melu ngebyur nang nggon impenmu jan weruh ya. Wes ora sah omong. Kowe iso gawe ngimpine Ndara Janaka gawe impenku kok ora iso kowe. Mau kae ya, engko ya. Engko. Tenan lho. Heeh. Lha ku ngimpi-impi iki nganti tak susul tekan Prembun barange. Ngarep kepengin ngimpi karo Prastiwi. Ya engko tak impekke engko. Ha ning aku ngimpi dhewe kono ora ya percuma. Aku kenal ora? Kenal. Apik ora? Rapati yo jak apik ora gelem. Nah kuwi ora iso kuwi. Ya wis. Tanteni nang kanane. Dhek ngiri kok. Tanteni nang ndi? Kanan. Ayo nang kanane kuwi lho. Dhek ngiri dadi ora ketemu. Mbuh Mar. Monggo lajeng tumuli nepis wiring wonten negari ngestina dos pundi kang raka pawartosipun. Kakang Ismarayu tata-tata. Monggo.
lancanging cinarogris kang ngamgelawi kutapa kang pinjul maksana Raden Janaka kadhiraken marang para patwana kawandatan kaeksi ana nggih nyenggah wonten ing nagari Ngastina Prabu Duryudana kadhep marang sangjaning para sepuh ingkang Rama Prabu Salya tun para pepundhen Regyan Patih Sengkuni Sang Tapa Begawan Durna tun Sang Narpati Basukarna wong agung Ngastina ngempalaken para sepuh awit ing kono midhanget pawarta yen to Harsa karawan ingkang Rakanata Ndiwarwati pinangka dutaning para Pandhawa kempaling para sesepuh Giya Ginimras Gandharasa ing kepareng pilenggah ulmadyaning setinggil Nalendra kang ambek marutama